Iya. Matur panuwun karo Bapak Wakil Bupati. Nggih, matur panuwun Pak Wakil Bupati sampun dipun timbali mriki ampun kapok nggih benjang timbali malih nggih. Kaya tawa wae njukan ora. Ya ora apa-apa. Iki ya mau Pak Wakil Bupati paring bebungah. Ya. Paring bambungan napa nyuwun. Iki lho pirang-pirang luar tane. Oh, nggih wau nampi kayon langsung ditempelki tangane Pak Seno untuk salam tempel. Plek. Wah, seneng iki mesti dalange batinku. Kowe kok mripatmu melirik iki. Ya ketok amplope ketok kandel, dalange langsung nampa lu ngopo-opo wis nampa amplop ceplak. Wah. Iki nek ora aku bermurah hati tak pek dhewe. Wong Pak Bupati le maringi karo aku tek ngono. Iya. Nek ora ngendika apa-apa. Ming matur nuwun Pak, kersanipun sudah untuk Bapak saja. Ayo ta. Ning jane aku murah hati ya, soalnya sindan-sindan kok ketoke raine do memelas-memelas. Mesake ya Pak, ketawen mau lho. 1 2 3 4 5 6 7 nya. Nyatus. Nah. Alhamdulillah. Aku cepet banget nampani. Boyo alon-alon. Gak numbaske susu anake barang lo ya. Pas gitu ya. Heeh, gitu didum. Didum Mas 100 lumayan.